Momoy Production. Dilihat jadi. Paribasan kadong telos tak ceguri laku sempoyongan tansah tak lakon di nyatane wong sing tak tresnani ora ngerti ikhlase ati iki aduh biyong aduh biyong rasane ati kaya kelewong apa ora eling jamane dek biyen nalikane urip sesandingan bunga susah tansah bebarengan ikhlas ati tansah tak kacandi aduh nimas, aduh nimas jebol teko atimu kanggo wong liya ikhlas ati iki ikhlas yen asliramu apa priya liya ikhlas ati iki ikhlas yen nyatane aku wong ora guna kudu ikhlas kudu sabar kudu trimo mergo tresno kuwi ra kudu duweni mong pujiku jroning ati iki kudu ikhlas kelepas timbang apa larani paribasan kadung telos tak jeguri laku sapa yang nan tansah tak lakon nyatane wong sing tak tresnani ora ngerti ikhlase ati iki aduh biyong aduh biyong rasane ati kaya kelewong apa ora eling jamane dek biyen nalikane urip sesandingan bunga susah tansah bebarengan ikhlas ati tansah tak kacandi aduh nimas aduh nimas jebol teko atimu kanggo wong liya.
ikhlas, ati iki ikhlas, yang sliramu apa priyolinya ikhlas, ati iki ikhlas, yang nyatane aku ora guna, kudu ikhlas, kudu sabar, kudu trimo, mergo tresno kuwi ra kudu duweni, mong pujiku jroning ati iki kudu ikhlas lepas timbang pelarani. Ikhlas Ati, karya Mami Olivia. Mother, thank you.